Renungan Padinan GKJ Purwantara Jumat Kliwon 17 Juli 2026 sesarengan kawula Edi Supriyono Pepandan Blokerto ngaturaken sugeng enjing kagem Bapak Ibu ingkang dipun kasih dening Gusti Yesus Kristus. Pepanggen ing enjang punika semangga sinau sesarengan ingkang kapethik saking Injil Matius 11 ayat 28 ingkang mekaten surasipun. He para wong kang kesayahan lan kamomotan padha mrenio. Aku bakal gawe ayemu. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti, Rahayu kagem tiyang ingkang sami midhangetaken lan ngestaken ing dawuhipun. Haleluya, amin. Dene ing waosan ing enjing menika kawula paringi ira-irahan pinarak ing Gusti ngraosaken enteng ing manah. Bapak Ibu ingkang kinasihan dening Gusti Yesus Kristus, punapa ingkang kita betahaken ing salebeting kita ngraosaken sayah, ing salebeting kita nindakaken panyambut damel, lan punapa ingkang kita raosaken salebeting kita ngraosaken beban ingkang awrat ing panggalih kita. Tentu kemawon kita betahaken wekdal kangge istirahat. Kanthi kita istirahat, sayah kita saged kirang raose sayahipun. Lan menawi kita ngraosaken beban panggalih, inggih kita kedah sowan dumateng Gusti liwat pandonga. Ing mriku kita pasrahaken sedaya beban ingkang kita raosaken. Saking mriku Gusti badhe paring raos enteng ing panggalih kita. Saben tiyang mesti sami nggadhahi kathah beban gesang menika saged saking kecalan tiyang ingkang dipun tresnani, beban ekonomi, persoalan gesang, bebrayan, padamelan, lan mbok menawi wonten ingkang ngraosaken sakit ingkang boten enggal pikantuk kesarasan. Bapak Ibu ingkang kinasih, sepinten ageni beban gesang ing pagesangan kita menika tansah ngraosaken enteng. Awit kita menika sampun purun pasrah dumateng Gusti Yesus kita. Kita ngakeni bilih Gusti Yesus menika sumber kekuatan, sumber berkat, lan segala sumber kabetahan kita ing gesang menika. Ing seratan Injil Matius 11 ayat 28 sampun kasrat bilih tiyang ingkang kesayahan lan tiyang ingkang kamomotan sami dipun timbali supados mara kersanipun sami ngraosaken ayem ing gesangipun. Pramila saking menika sumangga kita sami mitadosi lan kersa ngluwangaken wekdal kangge sowan dumateng Gusti ing saben wekdal. Amin. Sumangga kita ndedonga. Gusti Yesus Kristus ratuning gesang, paduka paringi kekuatan dumateng kawula kangge ngadepi sedaya perkawis ing pagesangan kawula, lan tuntun kawula supados kawula saged pitados ing paduka. Gesang kawula menika namung kawula pasrahaken ing asta paduka ingkang suci inggih dumateng Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya, amin.